Minggir-minggir, permaisuri lagi bersih-bersih kerajaan. Ada kegiatan guys, sore-sore ora kurang ngeruki resak wae ya. Iki yo serindel ku tak keruki ngene iki, mergane nek wingi dulurku ki arep ngerabuk kaning sawah ngono kuwi, terus iki serindil-serindile kon ngadai. Ya wis lah ora apa-apa, kita adani ndak man karo resik guys, soale rendeng iki bapakku ora kerabuk to, dadi serindile iki akeh banget numpuk ngono kuwi guys. Lho wis biasa nek ngene iki bluwak-bluwak nganggo tangan iki ora apa-apa. Sing penting nek wis bar iki yo cuci tangan nganggo sabun ngono ya guys. Nggo madang yo nggo muluk yo cik tetep seger ya to. Wis ora sangipi dadi permaisuri di istana ya. Wis ngene wae wis alhamdulillah diparingi awak sehat, rezeki lancar. Pura yo ngono guys ya to. Arep saben dino dep-depane ukur srintil karo birok wedhus ya to.